gabung ing bathuk ayo ditu. Iki keturutan gantung singgah. Saiki randu puting kulit atas balung. Saiki nek kowe duwe kemanden kasedeng taman. Keturutan kowe tak sawab dongane nek ora watel 40 dina aja tak arani aku suro bangsa. Awemu pancen bisa didel. Kuwi sing jenenge sup morawe. Kowe kelingan to? Sakjane aku kok kepengin. Namane kowe. Lho. Wis kemonggo. Apa mboyok? Apa dodok? Apa tengen apa kiwa? Bangsat ora bakal mengko. Geleng-geleng.
Jangan seluruh kasih tiga. Oh. Saling Panjenengan Den Mas Broto. Den Mas Broto. apa-apa. Suminten pautu. Aku seminten. Panjenengan Den Mas Broto. Cemplok. Sama kan? Suminten. Kan? Sing eling kowe iki Pak, aku ki eling, Pak. Aku ki eling. Wong aku ki nang panggung ini eling kok. wah. Nanti perak baru ngantuk. Iki Aku ya eling kok ngantuk. sing sabar. Kowe itu rada bigawane den broto rasane. Wis sabar, Pak. Aku ki wis sabar. Loh, iki malah kanggolo. Aku karena ngomahku ya aku kata. Kenapa? Kowe iki wakmu golo. Dene wis ngerti kowe iki eling. Kanggolo. Aku krungu pekabaran. Jare anakmu dadi bojone Den Mas Broto. Apa ya? Sik. Tak takon dulu di sini. Iki bener anakmu Suminten. Ya kuwi Suminten. Lah kok kahanane dadi kaya ngono ora samestine wanita lumrah sesrawung marang padha-padha. Mergo Walang iki kok ngopo. Aku ki ayu to. Ana kok kiai no. Kok dadi beda karo wingi to no. Bangun kaya dadi bojone Den Mas Broto. iki ngene Kang. Kepiye-kepiye? Larai kepiye larai kok dadi anakmu? Rikala Nandang kaya semana aku bakal diparingi terima apa kekucak. Anakku si Minten arep diopate karo Den Mas Broto. Ning usahane mergo anakku si Cempluk kok nyol-nyolke nang arepe Den Mas Broto banjur aku ora sida dadi manten karo Den Broto. Dadi wah kaya ngono kuwi anakku kuwi. Kosek. Total. Iku dadi beda rasaku mergo aku nampa kandhamu. Kok aku tak anggap nyongol-nyongolke anakku si Cempluk karo Den Mas Broto. Anak ora Tapi pirang perkara. Nyatane ora iki anakmu dadi bojone Den Mas Broto. Banjur anakku wedok dimoi karo Den Mas Broto nek anakmu kok onyol-onyolake ndongamu sing kok Kosek ora-ora. Kosek. Kowe ngandhake aku jodoke karo Cempluk anane Pangeran Subroto. Ya, Kleru. Mergo Pangeran Subroto tekan kene durung tak ijab. ning pekabaran sing tak tampa ngono kuwi. Ya terus karmu. Saiki tak godhokake karo kowe. Ini bangane aku karo kowe kokler-akler. Aku nenggoro. Nek kowe iso nambani anakku kok si Suminten. Oh ya. Ngene.
Aku ngerti. Tangan. Apa ora mesake nek roh turunan Ya. kuwi. Ngene. Aku arep dicapke. Nah aku tok anggap minangka dadi undraning perkara anggonmu bakal bebesanan karo Dipati Trenggalek ing Ponorogo. Ora apa-apa. Nanging aku gawani tanggung jawab. Suminten bakal tak usadani, tak waluyake muga-muga Gusti ingkang hakarya jagat mungko ngudanani. Ya, muga Sing ping pindho ing samengko bakal tak aturke ana ngasa dalem ing Kanjeng Adipati. ya, nek Perkara ngono kowe karo aku tetep dadi paseduluran tanggala. Ya, mergo yen iki ora tak dandani kaya ngono aku karo kowe mesti pasulayan. Ya, bener. Ya, aku njaluk pandongamu. Ya, Arepku tak tamanani. nyuwun mirsani Gusti. Sabar. Wis, ngono. Wis, ngono. Loh, aku mah dadi lebu kaya ngono. Sik. Tangan. Saiki salam. Sopo aku? Loh, pinten? Kowe wis waras. Wis iki mak ora apa-apa. Kowe sing nambani waktu ndolo. Pernahke. Iki bakal boro-boro. Monggo. Padahal terusan. Mas. Menika sasampunipun wonten kawontenan prastawa ingkang boten kula nyono-nyono wonten ing Ampal menika kedadosan ingkang boten kanten-kanten. Mila sekawit menawi kula boten tresna kaliyan Suminten. Ananging sameneika kawontenanipun sampun sae kula nggih raos teluk. Lajeng kula nggih kepareng gadhe kula kunjungan. Oh, nggih. Nggih kula tak yen desa kalih diajeng kepabungan. Napa kula menawi kula wayu kaliyan Tembok Wasia. nggih kalih Cempo Wasia. Nggih kalih Cempo Wasia. Nggih. Diajeng Cempo Wasia. Apa seleramu? Oh, Apa seleramu gelem nek tak wayu karo Suminten? Atas pundi, Cek? pentingnya mana? Saya dipun Bapak. Pikirane kanggo ngremate kahanan supaya kabeh bisa tentrem, padha ayem. Nek ana lilaning atimu, pelira bapak yo praktek. Sing bagus uripmu tembe bisa mulya kanggo sakrawasi. Monggo Bu. Cek, derek ketika Bapak menawi Bapak sampun paring pangestu. Pamila pribadi mantun. Nggih. Bapak nggih sampun kepareng. Sampun. Kula purun dipun paring kalian Mbak Yu Suminten. Nggih, wong malah ngaturaken matur nuwun kaliyan Den Mas Boko ingkang sampun
kersa mengku anak kula pun suminten lan aku ngedoni karo Kakang Suramada sing wis bisa mambani aku saiki nganti bisa maras kaya iki. Muga-muga kanthi lakon sing kaya ngene iki minangka kanggo gawe patuladan ing tembe tansah bisa panggih katentreman. Kakang Suminten nggih gelem tak wajib. nek kudune gelem Menawi ngaten kula ngaturaken panuwun kaliyan Rama mugi-mugi mangke diajeng cempuk Masya diajeng Suminten mangke saged sesarengan kali kula mangke saged langgeng anggenipun kita sami bebrayan. inggih kula derek memuji Perkawis menika kula sumanggaken kanthi. Mohon tambahan pangestu mugi mangke sedaya saged sae berkat. Para pamirsa tetap semanten atur pagelaran pagelaran Suramada Suminten. Matur nuwun awit saking panjenengan bareng kula aturaken panuwun. Matur nuwun lagi. Sukarno mugi dados sarana nugroho lan katentreman. Atur panuwun dumateng Bapak Haji Supriyono alit saking paringipun kapitadosan dumateng keluarga Sidoditoyo. Jaya-jaya Wijayanti Suradila Jaya Nekat lebur dening parastuti. Nuwun. Salam budaya. Thank you.